Woi, dadi suwone. Adem. Iki ketok ambune iki cambal lenggodang. Lah wong sing ditelepon iki gareng saka Semarang kok. Suaramu iki kelincipan. Lah kok iso kelincipen iki rumah samu. Kowe kok nyelok-nyelok ki nyapa? Sing tak atur ki ora kowe. Hah? Gareng saka Semarang. Lah saiki lho kowe ngenteni gareng Semarang Mas Bagyo. Lah mbok engko teko pada esuk ora teko. Lah jare Mas Kunman tolong Mas Tolo telepon gareng Semarang. Gareng Semarang ki 15 juta lagi lo dana sambatan. Sambatan. Wow. Aja muni sambatan ora apik. Ora apa-apa. Bahasamu kuwi ora apik. Becik bloko suto blak utang terus terang. Iki nyambut gawe kene. Aku angel biar ngadeg. Lah nyapa? Mbok apa ke umur wis rada 50 iki. Lah gaya. Ngadeg angel ora zaman rabi meneh. Jare rabi meneh. Ala rabine dilalahi itu luwe elek. Lah nyapa? Tak pegat tak pateni pisan. Lah iki. Lah rumangsamu. Oh, lah nek cedhak iki sose ya iso ngadeg. Sing ngadeg ya apamu? Sing ngadeg ki tenagane. Ya, rumangsamu.